Bernya apa? Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Saling joko, saling koko, saling koko. Saling cinta, saling hormat, saling reda, saling ridho. Musyawarah untuk saling sanakan. Untuk sakinah semuanya. Bernya apa? Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Saling joko, saling koko, saling koko. Saling cinta, saling hormat, saling reda, saling ridho. Musyawarah untuk saling sanakan. Untuk sakinah semuanya. Manganjur lagune ngangin gugur agraning areko guruh gurenita oreh kagiri-giri topat iki bayi anake Janaka. Iki bayi anake Arjuna. Kelawan si Dresanala. Mencorong cahyane bagus kaya bapakne. Anak mijil jalu, anak mijil lanang. Nang bocah bagus anak Janaka, anak Dresanala, yen kowe ora mati, besok dewasamu bakal mbebayani tumrap kawilujengane anakku si Dewasrani kang bakal mbangun bebrayan karo mbokmu si Dresanala. Kowe bakal tak pateni, tak jegurne ana ing kawah Candradimuka iki. Bakal tak pateni anak Janaka, anak Dresanala. Tak cemplungke ana kawah Candradimuka. Mbuh dadi apa kowe jabang bayi? Kopong mati. Mati anak Janaka, anak Dresanala. Begegek ugek sadulita hemel-hemel. Pranyata Gusti Maha Adil marang umate. Jabang kang isih abang sing durung kalepetan ing dedosan, lah kok wis dicemplungke geni murup, tujune kok ana Semar. Yoh to ya. Iki
Bayi anake bendaraku Raden Janaka kang patutan kelawan Dewi Dresanala. Muga-muga bayi iki sing dadi pralambang wiji sejati ya wiji mulya ya. Aku kang bakal ndedonga marang Gusti kang ngakarya jagat supaya geni candra dimuka ora mateni nyang kowe ning malah dadi sumbere kekuatanmu. Eling-eling Sang Semar Badranaya titise arisange semaya manteng hangge hanya nyuwun marang purbaning Gusti ingkang maha paos. Geni kaprawiran, geni kasantosan, miwah genining kawaskitan ngumpul dadi siji. Kaya didadar arisang jabang bayi. Dadya Jaka Kumalakala glewo-glewo kaya Pratimas golek kencana. Taruna Hangutiya bagus tenan cakrak tenan Madya ratri tabuh jam 1 bengi bayi anak Janaka kelawan Dresanala wis dewasa. Iki sapa iki? Lan aku mapan ana ngendi? Kok ana geni kang ngupeng marang aku? Sampeyan nek nyeluk kula niku Simbah. Loh, kowe apa mbahku? Boten, ning wajibe kedah ngaten. Sampeyan nyeluk kula Simbah utawi kakek. Lanjur jenengmu sapa, Kek? Nggih, nami kula Semar. Lah, nek jenengan, nek jenengku sapa? Sampeyan iku durung duwe jeneng, sampeyan iku durung duwe tetenger. Loh. Lah yen pancen kaya mangkono, aku wene ana tetenger to, Mbah? Nggih. Badhe kula paringi tetenger, sampeyan badhe kula paringi jeneng. Gandeng sampeyan saged dewasa, sampeyan saged gedhe. Awit didadar saka wisa-wisane geni, jagat nyekseni sampeyan kula paringi tetenger Bambang Wisanggeni. Wisanggeni. Ngosek.
Lah kok dadi aku mapan ana kene, Mbah? Yah. Mriki niki jenenge Kawah Candradimuka. Candradimuka? Nggih. Kene iki panggonan apa? Kene kuwi papan apa? Mriki niku papan paukuman kagem tiyang-tiyang ingkang nandhang luput. Papan kagem midana tiyang ingkang nandhang dedosan. Ngono, Mbah? Nggih. Saiki aku arep takon. Nggih, napa? Yen aku pancen bener tumitah ana ing donya kene, mestine wis anggene duweni bapak no. Mestine wis anggene duweni ibu no. Bapakku sapa, ibuku sapa, Mbah? Sampeyan takok bapak ibu sampeyan. Iya. Prayogi sampeyan takon karo dewa-dewa nika. Dewa nggih sing do gawe sepatu nika. Sapa bapak lan ibu sampeyan? Lah yen dewane ora ngerti, jotosi mawon. Lho. Kok dadak dijotosi mawon? Merga sipating dewa niku weruh sadurunge winarah. Dewa niku kesdik sing dadi paningale, waskita sing dadi pamikire. Kok nganti ora weruh, ora bisa nuduhke sapa bapak ibu sampean, jotosi mawon. Mudyar wong kok cocotmu dewa. Suraprata, Jayaprata. Nganggo sepatu dewa we. Yo aku dewa. Sapa jenengmu wa dewa? Takon karo aku. Ya, aku takon karo kowe. Aku Bathara Indra ya Sang Hyang Surapati. Bathara Indra ya Sang Hyang Surapati. Iki ana bocah wingi sore durung ilang sing dadi pupuk lempuyange. Munggah ning kahyangan Malang Kadak, Malang Kerik. Ora basa karo dewa, jenengmu sapa? Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni pancen kapranyata saka ngendi? Aku satriya Klyang Kabur Kanginan. Apa perlumu kowe munggah ana ing kahyangan kene? Yen pancen dewa kuwi kesdik kang dadi paningale. Yen to pancen Jawata kuwi wis weruh sadurunge winarah, aku bakal takon karo Dewa Indra. Kowe bakal takon apa? Sapa bapakku, sapa ibuku? Lho, aku yo mbuyang ngerti. Lho, kowe ora ngerti, aku ora ngerti. Jare dewa wis ngerti sadurunge winarah. Lagi tepung, lagi pethuk karo kowe pisan jiyok mbok takoni bapakmu sapa, ibumu sapa. Ulun mbuyang ngerti. Jotosi. Wah. Ayo, ngantem. Ninggaling ngreh Trapsila, ninggaling ngreh tata krama kang sarta yudha negara. Ana bocah cilik kemaki kang dadi potongane.
Sapa aranmu satriya? Bambang Wisanggeni. Nganggo sepatu, nganggo jubah. Kowe dewa, aku dewa. Aku dewa kang nguasani geni. Jenengmu aku Bathara Brama. Duwe perlu apa munggah nyang kahyangan ngamuk punggung Suratamta. Aku mung bakal takon karo para dewa. Apa pancen bener dewa kuwi sipate wis ngerti sadurunge winarah? Pancen kapara nyata. Yen pancen wis ngerti sadurunge winarah, sapa bapakku, sapa ibuku? Blakano Dewa Brama. Weh, lagi weruh pisan jiki kok takon bapake sapa, takon ibune sapa. Ulun mboyang ngerti. Kudu ngerti. Jare dewa wis ngerti sadurunge winarah. Piye to bocah iki? Bocah ora cetha. Mesti putune mung gendeng iki mesti. Ayo. Miat aja ning kayangan. Ngerti Sudarmaku, ora ngerti Jata Sipisana. Wah. Oh, Junjung, oh. Ayo dolanan apa ki? Dolanan apa ki? Dolanan apa ki? Dewa liyane bagus-bagus kok dewa kaya tetek melek. Kowe ya dewa? Dewa. Sapa? Yama Diwati. Kowe dewa gaweanmu apa? Njabut nyawane menungso. Nek pancen kowe njabut nyawane menungso, nyo, jabuten nyawaku saiki. Ayo. Nek pancen kowe dewa penjabut nyawa, jabuten nyawaku dina iki. Lho catetane rung enek kok. Daftar iki rung ana. Kok waton jubat jabut, jubat jabut. Kowe ngopo kok ngamuk? Dolanan kertu mbok usah sik. Iki jame dewa jam istirahat. Lagi penak-penak. Mbok usah asik. Bapakku sapa? Ya ora roh. Ibuku ora roh. Jatasi. Iki padalang iki. Pancen bener. Duk dewa wudu. Lah kok prei. Wayah prei iki wayah nginggar-nginggar penggalih. Dalang ini prei wayahe ngudang manuk. Manuk ning omah akeh ngono utut ngono kuwi. Bang manuk. Iya. Takon apa, Mang? Bapakku sapa? Ibuku sapa? Wah, aja takon karo dewa-dewa curu keton iki mau. Lah aku takon sapa? Nggih. Panguwasa tunggal kahyangan sing nguwasani kahyangan Suralaya. Dewa kok tangane papat, ya kuwi panguwasa tunggal kahyangan Suralaya. Jenenge Bathara Guru. Bathara Guru kae rajaning para dewa. Takoni bapakmu sapa, ibumu sapa? Nek ora ngerti Jata Sipisan. Jata Sipisan. Dewa tangane papat kuwi panguwasaning para dewa, raja-rajaning para dewa. Oh iya. Njaluk pangestu ya Pak Dalang. Yo.
cium tangan sik. Budal. Ramoni lonton dawuh duh Yimangadi Bu Kulun kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan liripun kados pundi Mangadi Bu Kulun sawangen kahyangan Suralaya kahanane mobat mabit ana bocah wingi sore ngamuk punggung Suratamtaha. Dewa-dewa padha dipala gantang. Kayangan Suralaya dienggo jag-jagan. Kayangan Suralaya kaca-kacane do dipecahi. Punika kewajibanku wis rampung. Ngutus Bathara Brama supaya megatne katresnane Sidresanala kaliyan Arjuna. Nek ana bobol boroting lelakon, Durga kudu gelem tanggung jawab. Wadyabala kula saking Dandang Mangore ingkang badhe amrunah bocah murang tata menika Do Bu Kulun. Sigra kang bala tumingal Atampo samyom kali Lertate welenteng kontong Kanyang kong mangoncang iti Benjang sang aji micil Oh Aduh kabeh para wadyabala. Oi! Toto. Mongko kandining tumuwu salame mong awas eling eling lukitaning alam kadiwedyaning dumadi Pek apik kelakuane diwa-diwa kowe bocah sing urung duweni dedosan, bocah sing urung duweni keluputan, bocah sing durung duweni kesalahan kok arepe dikeroyok karo wadyabalane Durga. Kok do apik-apik kelakone cah-cah ke. Wis anggeni. Wiji mulya, wiji sejati tak eman-eman. Kenteng nek nggur mungsuh karo wadyabalane Durga. Golek bantuan supaya ngewangi si Wisanggeni kae.
Anoman malumpat sampun mraping witing Nagasari. Mulat mangandhap katingal wanudya yukuru haking. Wonten dawuh Kyai Semar Badranaya. Jangandika Kyai amatek aji pameling satemah dumeling ingkang dados talingan kula. Wonten wigatos menapa ingkang kedah kula bantu. Anoman Senggana Rama Dayapati. Kula wonten dawuh Kyai. Para dewa padha nindakake pakarti candala hambeke nista ingkang dipun ngersakaken anake bendaraku Ndara Janaka kalian Batari Dresanala wis diwasa jenenge Bambang Wisanggeni. Bocah sing urung duweni keluputan, bocah sing urung duweni kesalahan arep dikeroyok wani kelawan prajurit wadya balane Tandya Batari Durga saha Dandang Mangore. Waduh. Lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken Anoman kudu jumangkah, Anoman kudu kumrembyah, melu-melu, uyung-uyung, hanyeng kuyung. Sing dadi lekase Semar Badranaya anggone bakal mapak wiji sejati, wiji mulya kang den salirani dening Bambang Wisanggeni anak Janaka kelawan Sidresanala. Singkirna barisaning Batari Durga. Sumpah patembayaning Anoman, sumpah patembaya kula. Kula hangabdi, kula gesang wonten bumi menika. Angabdi dateng kautaman, hangabdi dateng bebener. Singkirna watak angkara murka. Nyuwun pamit Yai. Madek, wah, edan-edanan. Andhet langgayo kekono Orisang Rama Dayapati ana yaksa gungcang krama. Namane wela katak sini jejagi jroning mare. Mbadha kulam tanpa tuwa mina-mina jero jaladri mila gugu saben hari wit latalah Wanara kusika sita kethek wulesing putih Hanuman ya Rama Dayapati mburi saka pertapan kendali sada cat katon cat ora barisan saka Dandang Mangore kekesete Tandya Batari Durga aranmu tumenggung salukat Gatut Barat sumedya lakmar menyang ngendi goleki buron laronku ora ana kidang kang sarta menjangan kang lumewat ana ing marga iki dudu bangsaning kewan lah banjur apa sing nduk goleki bocah wingi sore kang wani ngamuk punggung Suratamtaha mapan ana ing Kahyangan Suralaya
jenenge Bambang Wisanggra patenane Driyuga. Ora usah goleki sing ora ana. Anoman kang dadi mungsuhmu ngadepi dedapuramu. Edan, pernah apa karo Bambang Wisangeni? Dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan babo arep opo? Wani karo aku entek wedine karewanine. Maju kepara ngarsa legaring atiku. Kowe yen kena pringgake secara becik baliyo mundura yen durung tak babati barisamu etan-etanan ngemping loro nginjah pati merangi tatal ngrajangin ngukir segara. Anoman Ramandaya pati sajake nebu sauyun ngetek seranggon pidak jempol gedhek anthuk karo si Wisangeni. Ana tetembungan sedya payung sadurunge udan pupur sadurunge benjut. Lamun Wisangeni wani ngrabasing kayangan tegese kuwi dadi satru munggah kayangan cangkeme. Ketian hai yeah. Hey, ho ho, hey, hey. Yo, wah, tebal, ya jamu, ha, bos. Hey, tanda kowe. Ha. Pasti. Ha. Ha. Ho. Ha. Ha. Ya. Hi. Ha. Tepanganmu ya Anoman. Yo. Ho hey. Ha. Hai. Ha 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 hey. He ho he hat ha hi ya. Ha. Hey. Jebol jadamu he he ha ha loh iki ha kok aku mati ha ha Mas munyuk apa iki jane hot ha ho ho at ho ha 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 ho ai ya ho ha ho hai ho hey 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 ah oh
pegatan nyambar walang polahmu Anoman. Maju yo. Hey. Hey. Oh. Oh, hey. Ha, hey. Hey. Hot. Hey. Waya. Hey, hey, ah. Hey. Oh, yeah. Oh. 비판이 빈디 조반은 야! 헤이! 헤이! 헤하 헤이! 하하 헤이! 헤하하! Ora minggat rontok balungmu. Hei! Hei! Ha! Wah! Hei! Menteles. Etes seram. Hai! Wow! Hai! Oi! Hei! Uncal lagi. Hei! Hei! Wah! Hai! Oh! Ayo. Mundur Hanoman. Ora bakal mundur sangkah etian-etianan. Cekel bekuk cobanen nek bisa. Yo. Hai. Tebah jadiamu kowe. Hambruk bentoske. Hi hai. Hai. Kumpulke. Hai. Wes. Hoi, ha! Wah! Oi! Lo! Ada. Ayo! Hat! Wow! Hei! Tebah meneh! Hot! Hot jet! Ah! Wasih. Hei. Hai. Hai. Hei. Ha. Hei. Ah. Mutiar kowe. Wah. Hei. Hei. Ah. Hei! Hoi! Ya! Waduh, ngadek kok sing jejek. Ngadek yo. Head as. Hip high. Has what oi. Oh ai. Pas ha hoi. Hut. Hey. Ah! Pas.
Padha munduruh wadyabala nandhang mangure. Lingga Sugarda bakal makut ana pupuk. Hei! Ah! Ha! Ah!
ilahing sekaring pawenang. Mawut kang katrajang ing Dahanawadya sangkep keprabon prang kang obro maragata hong ilahing sekaring bawana langgeng iki sing dadi punjering prakara. Bocah wingi sore durung ilang pupuk lempuyange wani ngamuk punggung Suratantaha mapan ana ing kayangan Suralaya. Sapa kang dadi jeneng sira kisana? Ditepungke wae satriya kleyang kabur kanginan kemul mendung akeh kudung langit. Bambang Wisanggeni iki kowe kapara nyata nitik tanganmu cacahe ana 4. Kowe panguwasa tunggal kayangan Suralaya Bathara Garu iki kowe guru kok garu guru dewa-dewa ora ana sing mangga pulya mungsuh kaliyan ingsun. Kowe duwe perlu apa? Aku takon sapa bapakku sapa ibuku? Dewa-dewa ora ana sing padha ndugamana. Kowe panguwasa tunggal raja rajaning Jawata. Kudune bisa paring katerangan sapa sudarmaku. Aku ya durung dungkap sapa sudarmamu. Yen kowe ora paring pituduh lan pitedah marang Bambang Wisanggeni, kayangan Suralaya bakale tanggo Karang Abang. Weh lah dalah ora kena pringgake secara becik. Tibani bledhek gunture Bathara Guru mbuh dadi apa kowe? Ora mubah, ora musik. Kowe genah cetha pratela, gosong mati ngadeg. Aku isih urip. Woi. Ya! Ya! Woi! Ayo, kerubutan Wisanggeni. Wah. Dianan. Bocah kondang sekti kalintang jayane ngaprang. Kayangan dinggo jag-jagan. Para Jawata ora ana sing padha mangga pulya adu katiasan kelawan bocah kae. Yah Bathara Guru bakal njaluk senjata pitulungan. Ora ana kang bisa ngrampungake prakara iki. Aku bakal njaluk senjata pitulungan marang Kyai Semar Badranaya, Kakang. Kakang Semar Badranaya panjenenganmu ana ngendi? Kahyangan Suralaya butuh uluran tangan jumangkaing sukumu Kyai Semar. Kalamun ora ana senjata pitulungan tombak kenceng saka Kyai Semar, iki mengko kayangan Suralaya bakale remuk rempu dadi rempon. Ayo, lah iki dae.
Kyai Semar. Iki Bathara Guru apan bener Kakang Semar nemoni Semar Badranaya ana parigawe apa? Yai Kakang Semar Badranaya kayangan Suralaya dina kalenggan sak mengko ketaman goro-goro kagiri-giri mubal endute si blegedaba ngakak kumiter petite Sang Hyang Nagaraja akarya goreh rongeh para hapsara miwah hapsari akarya bingung bilunglungan para jawata gara-gara sumundul mring kwayawangan kadaya saking pangamuke bocah wingi sore ngakune jenenge Bambang Wisanggeni kabeh para dewa ditakoni sapa bapake sapa ibune ora ana sing semaur kalebu panjenengan ingsun bocah mau tetep ngamuk punggung kayangan diobrak-abrik mula saka iku Kakang Semar iki yen ora ana klembraing tanganmu aja mangkaing sukumu kayangan Suralaya wektu iki nyuwun tombak kenceng senjata pitulungamu lamun ora ana pengayomaning Kakang Semar kang minangka dadi panjil maning Sang Hyang Ismaya kayangan Suralaya bakale bedah Kakang lae wong Jawa nate ngendika aja tudang-tuding ning tudingen awakmu dhewe. Aja tudang-tuding ning tudingen awakmu dhewe. Artine apa, Kyai? Wah. Kowe iki nak ndak paham to. Nang apa bocah cilik ngamuk punggung ora ngerti. Wisanggeni iki sapa ora ngerti. Panjenengan ulun durung tanggap kae bocah saka ngendi? Kawruhanana, Guru. Iki punjering prakara ora ana liya kejaba saka pakartimu. Anggonmu maning ngrusak pager ayu, ngrusak bebrayane Raden Janaka kaliyan Dresanala. Kamangka bendaraku Raden Janaka kaliyan Dresana Rabi kuwi mung nuhoni kang dadi perintahmu ning dina sakmengko mbok pegatne kowe nggur ngeboti anakmu Dewasrani karo ngeboti ana Anggrok Permoni. Iya ora? Ayo. Kowe gelem ngakoni ing reh kesalahan ora? Kowe kok ora ndodok ing reh keluputanmu tak umbar ora tak bantu ben kaya ngarep gobrak-abrik ya ben. Wes ora tak gagas, ora tak gubris. Nek perlu Wisanggeni ngamuk terus, lembu andine mbok tumpake besok beleh nggo Idul Adha. Ayo. Ayo. Ndodo ing reh kaluputan kowe. Kowe ndodo ing reh keluputanmu ora? Kowe janji ora ngakoni keluputan Semar ora melu-melu. Aduh, Kakang. Pancen tak dodo aku sing kleru, aku sing luput, aku sing salah. Duk kepungkur Janaka Dresanala dhaup kuwi awit saka idi palelah ingsun.
Karana aku mung nuruti Durga kelawan Dewa Srani. Nganti aku ana bebasan idu dinilat malih aku megatke katresnaning Janaka kaliyan Dresanala. Mula seksenana kang dadi ucapku Kakang. Aku tetep njaluk bantuanmu nanging aku bakal njabel aturku. Aku bakal njabel kang dadi aturku. Njabel ngendi Guru? Dewa Srani ora sida sundhawupake kelawan Dresanala. Malah kepara Janaka balika anggone bebrayan nyambung katresnan kang wis sawetara pinisah kaliyan Dresanala. Malah kepara Kyai panjenengan nulun janji lamun besok anak Janaka anak Dresanala kang aran Bambang Wisanggeni wis ngancik diwasa. Apa wae sing dadi pesambate Wisanggeni. Wisanggeni kok nemu reribet sambat karo dewa. Dewa bakal paring pengayoman, dewa bakal paring senjata pitulungan. Ya, tak cekel omonganmu Guru. Dewa ora ana sing menamungsa Wisanggeni. Nggih. Kula percaya. Ora ana sing bisa paring mangsulan sapa bapakku, sapa ibuku. Bapak sampeyan sakniki manggen teng Marcapada. Marcapada kuwi endi? Nggih teng ngandhap mriku. Nggo, kula temokke kalian bapak sampeyan sing ngukir Jiwaraga sampeyan. Tatan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan. Gawang dawang kang dadi tangismu Arjuna napa kok nembe timbul apa lirwa kewajibanmu dadi satriya-satriyaning bangsa. Aduh Koko Prabu kapejahana ingkang rayi kok ngono. Kula sawetawis dangu ninggalaken negari Ngamarta nilaraken kasatriyan Madukara awit kula pinalakrama kaliyan widodari saking kayangan swarga dahana atmajanipun pukulun Bathara Brahma nenggih Nyai Dresanala. Kowe katrem, kowe ayem, kowe betah ning swarga dahana. Nganti kewajibanmu dadi satriya mbok lirwakake. Kula nyuwun pangapunten. Kula dodo ing reh kalaputan kula. Lah njur kok kowe marani aku? Ngaturi ketiwasan munjuk atur piye? Kula sakmangke pinisah katresnan kula kaliyan Yayi Dresanala.
Anggen kula mangun bebrayan kalian Nyai Dresana dipun pisahaken kalian pangmaos tunggal kayangan Suralaya nenggih pukulun Manikmaya. Awit pukulun Manikmaya ngri kalenggan sak mangke nampi pamutah kang sarta panangisipun Tandya Bathari Durga. Garwa kula Dresana Larsa kajatukrama kalian Dewa Srani Koko Prabu. Kamangka garwa kula sampun ngandhut wujudipun jejabang bayi. Wohing katresnaning antaraning kula kalian Dresana Lada Kanjeng. Sapa e? Semar. Nggih. Cah mburimu sapa, Kakang? Juragan Baru. Kok juragan baru? Apa ora ngetutke Cah Madukara? Ketoke wis lali karo kewajibane kok Cah Madukara. Wis penak rumangsa jenak, rumangsa enak manggon ning kayangan. Nah, dadi satriya ki rekoso. Dadak kon perang, dadak kon ngadepi mungsuh. Ning kayangan penak lungguh ingkrang-ingkrang ngedingkrang. Kaya aja nyindir aku mboten. Aku lagi butuh pencerahan. Iya. Jenengan mesti goleki bojo sampean mergo pinegat kang dadi katresnane. Pancen kapara nyata. Niki bocah teng wingking kula. Jenenge Bambang Wisanggeni sing paring tetenger kula. Niki anak jengandika kalian bojo sampean Dresanala. Kang wis dewasa pun kula jedhi wonten Kawah Candra Dimuka. Niki tedhak turun jengandika. Aduh anakku sabak. Anakku bocah ekes. Pun Bapak ngaturake pangapura. Aku ora bisa nunggoni kang dadi lairmu ya nang. Ora apa-apa, Pak. Sembah bektiku katur wis tak tampa pangestune wong tuwa ditampani. Wis tak tampa, tak gegem kinarya pepakem. Iya. Kyai Semar wonten dawuh. Lah banjur ibune cah ki nyang endi? Mugi kawuni ngandura. Ing rikalenggan sakmangke Bathara Guru sampun njabel sing dadi aturipun. Anggenipun badhe njodohaken putrane Dewa Srani kalian Dresanala dipun jodohaken Bathara Guru sampun ndada ing rekaluputan. Mang slametke bojo sampean selak dadi rayan angkara murka Dewa Srani. Mustikaning wong sak bumi Dresana. Kowe wis sak Bathara Wanci manggon kayangan Tunggul Malaya mingo nyang aku ora. Kurangku apa? Kurangku dadi cah lanang ki apa? Ayo. Kowe ngeboti Janaka. Tembok boti kan bojomu jane apa? Bojomu wis lunga. Dewa Srani sing dadi gantine. Aku wis sumpah aku wis patemboyo ora bakal ngladeni wong lanang liya.
Lamun ora Pangeran Janaka le pecah enteng ke pati wah njaluk ruda pare peksa kowe. Pangeran. Yo rono sik aku tak gelut sik. Anak Kunti. Hei! Ah! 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 Anakku wis sanggeni rene ya kowe tak miki nang terus entekno kok penterus nang kuwi cilikanmu ora bisa nyusoni kowe aku cilikanmu ora bisa ngempengi kowe terus entekno nek sisih entek sisihe neh. Kurang ajar widodari kok nyusoni wedhus Bagong. Ora ero ya. Wong lho lagi metu kok wis dicandak terus dimiki. Kae anakmu sapa Bambang Wisanggeni? Dina ganti Candra ganti warsa kuming siring mangsa kala Raden Wisanggeni wis ngancik dewasa. Raden Wisanggeni wis ngancik dewasa manjing Cakatasmara. Ono kawan